kelas setunggal Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh pripun kabare kabar saya Alhamdulillah kelas setunggal wengi kan sampun nyenau suara swara kewan saat ini nyenau piranti engsak kewotengen atau atau Benda di sekitar kita. yuk benda di sekitar kita utawa piranti ing sak kiwa tengen kuwi ana piranti urip lan mati. Coba iki gambar apa? Gambar uwit. Nah, uwit iku kalebu benda Hidup apa benda mati piranti urip apa piranti mati piranti urip amarga ngapa amarga uwit iki saged tuuh saged tumbuh maune cilik dadi rada gede Mundak gede meneh Mundak meneh geddene lan dadi gede Nah, sing isoh mundhak gedhe, sing isoh tuwuh, sing isoh berkembang kuwi kalebu piranti urip. Lajeng, iki gambar kursi. Kursi kuwi piranti urip apa mati? Piranti mati amarga kursi kuwi ora isoh bertumbuh. Kursi kuwi gunane kanggo kanggo lungguh, kanggo duduk. Digawe saka kayu, ning ana kursi sing digawe saka plastik, digawe saka besi, lan sak liyo liyane. Lajeng iki gambar pi pitik. Pitik kuwi kan isa tumbuh Maune pitik kui kan ndhok. Terus dadi netes ndoke. Terus dadi pitik. Mula pitik kui kalebu piranti urip amarga iso tumbuh lan berkembang. Lah piranti urip iku kira-kira tuladane apa meneh? Enek kewan-kewan-kewan kui kalebu piranti urip. lan tumbuh-tumbuhan kuwi kalebu piranti urip. Terus uang utawa menungsa kuwi uga piranti urip. Lajeng piranti saka alam, benda dari alam. Piranti saka alam kuwi apa wae ana Napa niki? O U, U dan piranti saka alam enek udan, udan kuwi wujude banyu sing disebapake saka mendung. Terus wonten Pe? pelangi. Pelangi kuwi uga kalebu piranti saka alam. Lajeng wonten mata matahari. Matahari kuwi menyinari bumi matahari kuwi wadang jinglang metune-nek esok nganti tekan sore lajeng ana angin awi-witan nah, kuwi isah obahen kena angin nah angin kuwi salah sawiijine piranti saka alam lajeng wonten bulan nek bulan niki metu ne nek Bengi beda karo matahari, matahari mau saka esok tekan sore. Nek bulan amung nek bengi. Terus napa melih nggih piranti saka alam wonten Napa melih nggih piranti saka alam wonten bintang-bintang kuwi metune uga nek bengi. Lajeng piranti ing sak kiwa tengene omah. Benda di sekitar rumah apa wae? Napa niki? Pa pager, nek nah, ing basa Jawa kuwi jenenge regol. Nah gunane dienggo apa? Gunane kanggo nutup pekarangan omah, kanggo nutup halaman rumah. Nah, terus wonten La, lawang la lawang kuwi kanggo mlebu metu uang na lawang iki biasane dikunci nek arep lunga merga ngopongku ndak dileboni u ndak dileboni maling mulon er lunga lawange dikunci terus ana piranti oke Keset, keset kuwi gunane kanggo ngresiki sikil. Biasane mapane nang ngarep lawang. Lajeng ana sandal. Sandal kuwi mesti ana loro. Sepasang kiwa lan tengen. Sandal kuwi dinggo sikil supaya sikile ora reget. Terus ana meja kursi. Biasane saben omah kuwi mesti duwe meja kursi. Mengko yen dinggo mak em utawa yen tamu, kuwi. Terus cendela. Saben omah mesti duwe cendela amarga apa? Cendela kuwi kanggo mlebu metu angin. kanggo ventilasi supaya angin ning jero omah kuwi ganti. Terus ana tempat tidur. Tempat tidur kuwi nek bahasa Indonesia, nek basa Jawa jenenge amben. Amben kuwi kanggo turu. Biasane ning amben ana bantal, ana guleng anna limut lan salio liane terus sapu sapu kuwi uga piranti omah sinten sing sregep nyapu sing gaweane ngewaki bapak ibu ngresiki omah pinter terus wonten lemari lemari iki kanggo adah Lambi biasane lemari kuwi digawe saka kayu. neng uga ana sing digawe saka triplek utawa saka plastik. Lajeng piranti ing sakiwa tengene sekolah, benda di sekitar sekolah. Napa mawon? Meja, kursi. konco koncon sekolah kan Neng meja kursi, ora neng nggon kelas, ora neng nggon Terus wonten blabak. Papan tulis kuwi nek neng basa Jawa jenenge blabak. Kanggone kanggo nulis buku guru, kanggo mulang buku guru. Nah, blabak iki isoh ditulis nganggo spidol lan isoh ditulis nganggo kapur Lajeng wonten sulak. Sulak iki kanggo ngersi meja, kanggo ngersi uh, kursi, kanggo ngresiki jendela, ngersi lawang, ngilaki bledok. Lajeng wonten garisan. Garisan niki uga piranti ing sakkiwa tengene sekolah. ajeng wonten sapu, sapu uga ana ing sekolah kanggo ngresiki kelas supaya ne resik. Nah, saiki suara ing sak kiwa tengen. Nek ndek iki kewan, saiki suara di sekitar. Nah, niki nopo Niki jam. Jam iku ana sing suarane Neng uga ana sing suarane kring kring. Terus Pelendungan utawa balon suarane yang bledos piye? Dor. Pripun? Dor. Iku pelendungan Lajeng wong ndodok kilawang. Wong mengetuk pintu. Pripun suarane? Dok dok dok. tok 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 kula nuwun kula nuwun tok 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 ngene kuwi suarane wong ngetok pintu wong ndodoki lawang lanjut iki jenenge gelas pecah pripun suarane nek gelas pecah pyar utawa ter iso pyar iso ter kuwi suarane gelas pecah ajeng iki ombak ombak banyu ning pantai sinten sing wis tau ning pantai mesti iroh ombak banyu suarne pripon ombak banyu biur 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 menekui jenenge ombak banyu Nah sampun cekap kanca-konco sing sinau. piranti mau apa wae ya dieling- eling yuk piranti ana piranti urip lan mati ana piranti saka alam ana piranti ing sakiwa tengene omah ana piranti ing sakkiwa tengene sekolah lan anaana swara ing sakiwa tengen. supaya lu paham isah diwaca ono LKS halaman 6 nanti halaman rolas mengko yang enten sing durung paham isah tekan neng mis lisa cekap semantan konco-konco matur nuwun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh semangat